Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 170 hiji. Wadako dari jul mimbari lan ngetuk-ngetuk tangga mimbar. Wayakrau lan maca ya imam pilawali dalam rokat kang kaping awal al jum'ata ing jum'ah. Ing surat jum'ah gitu. Wapisa niati lan dalam rokat kang kaping do al munafikuna ing surat munafikun. Awfilula to ing dalam rokat kang kaping awal. Sabis marobika ing surat sabis marobika ala. Wapisa niati lan dalam rokat kang kaping do. Al ghasiyah iku surat al ghasiyah hal ataka hadisul ghasiyah. Jaron oleh bantar. Pasulun uta ikhla iku sahabat iji pasulah tetap ing dalam pertolakan. Pisunan al jumat ing dalam pirang-pirang pasunan jumat. Usanu landin sunahakan al guslu apa adus li hadirin. Kedua kang hadire iya jum'ah. Waktu utawi waktu ni iya gusal. Minal pajar iku tetap saking pajar wa yusanu landin sunahakan. Tahiru apa ngahirakan iya gusal. Ilar ruahi maring budal. Watakbiri lan isuk watak watabekiri lan isuk isuk ligoiri imami kedua salian imam mintulu il pajar saking penuh matuna pajar walabsil baidi lan nganggo putih watanjipi lan bersih watayatiyibi lan gonwo lan gawe wawangin walmasi lan lumaku bisa lakin ating kalawan anteng wal istigoli lan itu anteng atau menitanya nyantai bisa kinatin kalawan anteng atau nyantai wal istigoli lan nerima katungkul bikiratin kalawan maca wujikrin atau jikir ketariki ing dalam dadalani uang wa fil masjid ing dalam masjid wal inti sopi lan tegak fil khutbati ing dalam khutbah pitarki kalawan ninggalakan al kalami rarasan wa zikri lan dikir lisami kedua wong kang ngarung wayat suruku lan ninggalakan al kalamu apa rarasan du na zikir kang orana na zikir ligoiri kedua saliane ye kalam bayu kraulan dan makruhakan al-ihtibahu opo diuk ihtibate diuk nangkep tuur pihak yang jarone iya kalam wakuri halan dan makruhakan salamudahili opo salame wongkang manjing lakina tetapi na tajibu wajib ijabatu opo nyumbadana iya salam wajustabulan dan sunahakan tasmitu opo ngajawab al-atisi kang den babangkis atau bersin watusan ulan den sunahakan kirawatun opo maca al-kapi surat kapi ya umah yang dalam dinani iya jum'ah walailatah lan wangiani iya jum'ah baik kesaru sholat ilan ngakihakan maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng nabi lai sholat salam pihimah yang dalam iya yaum jeng lail wadu alan lan doa fi yaumiyah ing dalam dinane iya jum'ah wasa'atul ijabah lan utawi sah ijabah atau jam-jam wak iya mah maksudnya mah pang bagus-bagusnya ya di ijabah doa teh iya waktu irah ya temen dulu kan saat ijabah teh utawi jam ijabah nih pima iku ing dalam waktu masina waktu baina kang tetep iya main dalam antarane julusul imam lungguhe imam lil khutbati kadwe waktu khutbah wassalami hilan salami imam wayu kurahulan dan makruhakan atakhoy atakhtiyu opo melangkah atau mana itu ya
melangkah biar tulislah gawe keluar atau gawe keluar wala yukrahulan dan makruhakan itahat tahtiu dari imam kedua umam waliman dan kedua uang baina ikut tetap di dalam antara nek ya daihi tangan tangannya iwang tangan rorone iwang itu entah lain tangan baina ya daihi ta ing dalam antara arepe iwang furjatun utawi lawang wali muazzamin an kadue agung ida alapa tatkala demen ya muazzam mudian ing panggonan waya rumulan haram atas syagulu apa katungkul badal ada dalam sosani ada masani kang kaping do ayo kurahulan den makruhakan badal zawali dalam sosani lingsir walatu droklan oranana den tenemu Jumat apa Jumat illa angin birokatin kelawan sorokat fa'in adroka makalamun tinemu iya wang hu ing kemana tadi terujuna hu ing riat-riat yang nomor 7 imam hu ing imam bada ruku isaniyata in dalam sosani ruku kangkaping do nawaha niat ya uang ha ing jum'ah jum'atan ing jum'ah wasolan solat ya uang ha ing jum'ah juhran ing johor muafiqatan halai metuki lil imami kedua imam wa idah ada salantat sekala gawe hadias al imam sopo imam pilih jum'at ing dalam jum'at au fi goyirih atau ing dalam liani Jumat istahla pemaka narima ganti maka murih ganti gitu istahla pemaka murih ganti iya imam eta nganahan mahnya ka imam eta lain rujuna lain ka Jumat masa istahla pa Jumat teu nyambung istahlah pak imam gedeng-gedeng revisi rujuk rujunya banyak salah guys terus banyak direvisi tuh. Terus diganti kan tuh kali dia bagi dimana-mana si imam boga hadas letih kata hadas segede tuh. Terus kan istahlah pak diganti si itu imamnya tak gitu dan juga tanu diganti imam dan juga diganti usaha ka makmum tuh ing makmum agoira to liane makmum fi goiri ha ing dalam saliane ha iya jum'ah muafikon halekang metu kiri salati kedua salat hi ing imam wal yuro ilan ngaraksa al masbuku sebab masbuk nazum salati imamihi ing runtungan imamihi masbuk wala yajimu hulan orang anak lan urana wajib wala yajimu lan urana wajib hum ing jamaah tajdidu apa nganyar-nganyar niatil mak niatul kudum niat makmum niatil kudwati niat makmum babun utai kelaiki utubu sawajibah pula tetapi dalam bertelakan kaifiatus sholati dalam bertelakan pertingkah sholat haufi nya sholat hauf coba kedeng deh iya yang halaman berasa ini bos sekarang ida taharro ida ida non itu nya ida tahamma il tahamma gitu nya ida il tamha tetskala campu berkecampu berkecampu teh non terpadu segala terpadu alkitalu opo perang almubahu kang den menangaken au haroba atau mabur ya uang harban kalawan mabur mubahan kang den menangaken min habsin saking den
saking den seger au aduin atau musuh au sabin atau satu galak au dabin eh au zabba an malihi atau mertahankan iya uang an malih saking hartanya iya uang uzzira maka dan hampura iya uang fitar kil kiblat yang dalam meninggalkan kiblat waka suratul afalilan akehe pirang-pirang pada melan waruku bilan tunggang wal imailan isyarat beruku iklan ruku wa sujud dulan utawi sujud ahfadu iku kang lebih asor walayu adarulan oraden persabanan pisya lan ora den persabenan fisiahi opo ing dalam peta atau jeritan paslon atau iklaki soji paslon tetap ing dalam bertelakan ya rumu al hariru haram opo sutra wal kajulan sutra dizakar kedua wong kang lanang al balige kang balig illa angin didaruratin karena madarat awli hajatin atau karena butuh kajarobin kaya buduk buru bisa pakai ihnya berarti pakai sutra yang lain tanya kalau buru au hikatin atau buru kang aking wakumlin atau kutu atau tumilanya kena tumila kita gitu dah wallahu alam bisawab.